kok ngene sadibe. Lah yo Petruk, lah yo Bintang Petruk bisa sadibe. Sadibe ora lemu. Sing kira aku goleki bulatku. Bulat. Dale. Wah, kowe nang belah kirik ngono. Mulai bulan mulai kiri ada cari-cari dia. Oh, ulang-ulangan siapa? Gue harus ketemu kiri kali gue kecap merica ngono ta. Oh, mateng ora tawa-tawa. Bulanku dudu sapa kewan. Dudu sapa kewan bangsane sing mbok rembug kuwi dudu. Lah kewan lho. Iya. Ning dudu sing rembug. Lah sapa? Munyuk Anoman. Doro Anoman. Iya. Tutuhno Anoman kon tumungkul ning pangkat petok cabak sirahe. Ah kesuwet. Wah, Petruk kurang ajar makbel ning das. Ah, ora yo diutan kesuwen. Arep perang ya rembukan barang Petruk sing dadi jengenge Anoman. Kowe wani wae. Hitung-hitungane wis cetha ora wani. Kok ini jangan semundur sida ora sida ora. Jadi kaya barang apa sing kok ora. Ayo Petruk, ayo ngomong. Sobat nonton ketemu tampan. Kok siap oke. Awas dong oke, gua atur. Gua atur kalau udah. Aku bangun. Sortayu. Ora tau cukur kowe ora. Sebrat kok dadak. Oh, maju yo. Hop. Lo. Hop.
Kuwi jenenge mere. Kuwi jenenge mere. Oh, mere. Iya. Rewondo kuwi wis kepencok mere. Oh, nggih kethek kok nggih kethek mbahmu kuwi. Malah kethek-ketheke. Sami mawon to Rewondo niku lagi kethek ning nganggo alus sithik. Kapi apa Rewondo ngono ra kok kethek. Sepatu ayo munyo lho malah. Dados Wanara niku iso muni ngono niku bisa cet-cet nek perang niku. Iya. Yen tore Wondo kuwi wis meri, mesti yen perang mesti menang. Napa nggih? Iya. Yen tore Wondo sing mbok karne yen kethek kuwi yen wis meri. Kuwi yen perang mesti menang. Mesti niku. Iya. Kalau iya. Dadi apik. Apik piye? Lho nek karo bojomu sing kalah iki. Umpama iso mering mesti menang terus iki. Arep ngopo? Ki nek perang iku. Lho nek perang karo bojomu jero kalah. Siapa tahu nek kula mungkin meri terus menang terus. Menang karo sapa? Nggih karo bojo kula masa bojone wong. Dalane antuk.
diajari. Kowe pengen iso ngeri. Nggih. Pengen ngeri tenan. Nggih. Gua lah hancur Yen kowe pengen iso ngeri, terokno, tutukku terokno. Pak iki pasti lho. Pripun. Ajen. Kita ini yang bentuk tambahannya raja ini. Pripun. Tutukku terokno. Mangap. Ngeten ya. Kita. Yo, semoga. Ilat ditekuk. Ilat pripun? Ngene. Ilat ditekuk. Ngene. Padahal ini cetak. Dewe apa? Ngene. Nggih. Kami Oleh minceng kaya minceng nopo wae. Mula iki kaya gua mangkuk buku. Mangane kok cilik. Dileboni pasukan kok sedih. Gunjlik. Pripun. Mengomangap ngeten to. Ilang ditekuk padahal kecetak ngeten. Nggih. Yo. Padahal kecetak jebul pripun? Ngene. Cuk. Sakit iki. Coba. Nggih, coba. Mangap ngeten. Ilang tekuk padahal kecetak. Jebul. Betul bisa. Coba ngene. Mungkin pun. Jebul. Betul bisa. Jambi Pak Roni. Wah, angel. Mil-mil. Kowe ora tau tirakat mesti yo. Sing ajeng tirakat pripun bendino tak tau makan. Tirakat. Napa nek teng pas iku mangan lho. Nek pas jagake latihan ngono latihan iki. Batin-batin kok ora sing ngajian. Sego-sego sak wis lumayan. Timbang nyolong gape wayang didel. Coba meneh. Empul lho ngene. Boten iso. Ya wis, mangapo? Mangap. Iki mau tempone bos. Semonggo. Kok malah dijuali jare pengen iso ngeri. Cobaan iso ngeri. Gue cek masih rapi. Iya. Terus. Ngedek. Sesuk petuk kita meriang. Ayo. Goleki kontrakan ning Karanganyar gampang pira wene. Kowe wis gatel selak ndak pengen rapi. Apa lagi? Lah pengen kan. Kok kene grem-grem telung nyangan wis meteng. Anak-anak sandal gigi saiki gilas-gilas